Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat Wonogiri. Hari ini kegiatannya arep arek pari. Ki Hamin piro ya? Hamin 4. Hamin 5. 26. Hamin 4 berarti. Iki sik kene iki sik musime padha erek panen pari. Kira-kira iki mungkin 1 atau 2 hari lagi masih ada yang panen. Jadi mendekati lebaran rampungnya. Oke, guys, aku harap budal yang sawah. Ikuti vlog saya hari ini. Nah, apa medun? Jalane ekstrim bolo, jalane sawah. Ki urung dicor. Sawah keter urung dicor. Belum ada yang dicor, ditalut pun belum selesai. Nah, cuma masih sampai sini. Tenang lho, ora anak tiba. Ya. Gunung Cumbri tertutup kabut. Iki aku mau budal rada awan iki karo nggawa bontrotan iki, Bol. Mobil sing kulane iki, Pak. Ya.
Ada Mas Ro. Kita standaran motor dulu. Nah, kemarin yang hari apa, lusa ya, aku arek ki ngarit pariki. Hari ini ngarit sing dhuwur. Nah, iki sangetan wis padha panen iki tinggal 1 atau 2 ya. Ini sing keri iki sing dulu dikontrak untuk tanaman semangka waktu kemarau kemarin. Jadi tandure keri, panennya ya keri. Dan iki sing wis panen-panen dhisik iki ya urung iso garap. Jadi meskipun wis panen dhisik iki urung iso garap soalnya banyune ora enek. Lho, padha nerlo. Karena irigasi ini yo urung maksimal teko kene, sik cilik saka irigasi saka dhuwur. Sahur. Full wong golek pakan, soalnya ngereke wis terakhir langsung ludes kantu. Jadi sing mau njaluk damen ki usung dhewe, usungi kok terus diarek dhewe. Sekarang lho, Mbah. Piye? Ah, to. Halo Mas Pondes. Kata-katanya piye iki? Lemas. Ora ubur-ubur ta? Oke, kita ngerit dulu. Pasukan merah, iki aku yang nggo merah lagi. Bot-bote ngopeni anak bojo. Kata-kata lek kaseni. Kata-kata. Anak bojo. Berai kata-kata. Wah, sing ngantuk karet. Sing ngarit kantu diuber wong njaluk damen. Wah, engko sing ngarit ra bagian iki. Bodo amat. Sing ngarit wis ben kabeh nyawisi kabeh kare gawani kana. Nyawisi kabeh lho. Selamat. Lah aku urung. Karena sawah dhuwur apa-apa lho sawah. Lah nggih. Sawah lho. Sawah dhuwur apa-apa. Ya. Ora kan dhuwur ana sawah. Itu Pak D tumiran lagi ngiler damen. Sing arek kari loro iki ronggon iki. Makane sing njaluk damen full. Ini pirang bentel Pak Yud? 5. Layak ora mulih-mulih lah kat mau. Sapi kaya iki. Kancane sak bentel loro ngoleh lho wis oleh 5. Dira sapi yo ini. Lah iya. Mangkane digandeng iki kan politik lek tokloan ngono kuwi. Kapan wis aja. Dhewe mangkalae.
Nyapa? Aja nang ora anu. Larit kok dijaluk Pak Tuklo rek. Iya. Arit dengenge ayo rapung. Larit kok dijaluk Pak Tuklo kok. Jaluk koklo piye? Arep dijaluk koklo grebet dhisik kok. Ora entuk iki. Harga dhewe piye ya? Tak narik iki. Ah. Pokoknya narang arek dhewe yo. Ora bagian. Dewe derek dewe. Sawah wetan iki delok. Dong iya pae lho. Ngari to dhewe lho, Tis. Ngari to dhewe, engko diusung wong ora arek dhewe. Lah aku arite dijaluk kok. Ora enak. Oke, iki sing ngarite dibantu wong golek damen. Wis padha ngarit dhewe, padha diusung dhewe. Soale nek ora ngono ora bagian. Terampung, ndang mulai. Iya. Oh, wis oleh pirang bental lho. Ora wis-wis iki. 3. Kita iki padha stok dinggo stok bodo. Iki kok aku mbah bagian ora lho engko. Salah rek ora kebagian saya klerumu. Lah ketumpukane tane ya resik diusuki Yusisum nggih. Itu ndi? Teh nglumpuk nang slamet. Mbak, niki mungkin mbak anu. Tetap semangat bolo. Panas bolo. Panase ra mekakat. Mbah iki apa bocor iki? Bocor. Tungkune anu. Tungkune ajaib apa bocor? Lah kaitan guys gerombolan guys. Oh wong mulih tandur. Oh mulih tandur. Enggak lewat mawon. Mboten napa-napa. Niki tiyang ngelaine. Nggih lho mboten napa-napa. Aman ya, Pak. Montore. Ayo bangkarmu. Arep Wah, digendong. yo taterne, Mbok. Tandur ngene sinten? Hah? Ngene sinten? Ngene iki anu same. Siapa apane kaya apa? Samen Kang Kurang banyu kok. Arite di, Gus. Ya arep wis nggoda kowe kuwi. Hei. Arite di. Orang mencari damen masih lanjut bolo. Ini sudah siang, sudah hampir selesai. Kira-kira masih satu kedok lagi lah. Hah?
kurang lho. Di sini bisa. Reyong buka. Sopo? Si Anto. Ini Wagimen sama jenenge. Anto. Anto. Anto Wijaya. Jatim erek kae. Iya. Sampean di Facebook ta? Maune duwe dihapus nang Zoom. Lah ya kan mau kan Pak Salam lho. Kok apal aku ngono. Tahu awak rek ta? Uritane yang mau ditanam untuk selanjutnya, tapi air iki sik urung enek, nunggu banyu langit medun. Soalnya untuk irigasi ku kurang ya. Jadi wong arep garap sawah ning kene iki nek gak nurut, istilahnya nurut iku nurut banyu. Meskipun sudah ada sambungnya, tapi tetap tidak maksimal. Jadi kudu nurut dewi. Jadi misalkan nurut dewi itu kan apa itu? Kadang itu nggak sampai-sampai, soalnya irigasinya itu masih tanah dan banyak kedung-kedungi. Kedung-kedungi ke dalam itu loh. Kadang ngebeki kedung itu suwi. Jadi nggak teko-teko nggon. Karena belum dipleseng. Jadi untuk irigasinya itu belum dipleseng. Di samping itu juga sawah yang bagian atas itu juga nggarap lebih dulu. Dia juga nggak mau kalah gitu. Jadi yo sing nurut itu yo tetep kudu waspada. Enek kro-kro enek sing bocor, bunteti, bocor, ngalir yang sawe wong bunteti. Jadi munggah medun munggah pendun. Ingklik. Bahkan ada ya ceritanya mau nunggu sewengi itu belum, air tuh belum sampai bawah. Arit kalau takene kono. Takene kono. Ojo. Wis. Oke wi arit iki. Pojok ngen kolon jono. Semangat bolo. Semangat. Junjung endi barane rene? Wis on wis. Iya, tak one lho, tampakne kok engke sak patene. Sak uli mboko rong uli dadine beras. Wes sekilo saiki piro? Sak kilo pira? 13.000. 13. 13.000. Sawahe ning Desa Kepyat Purwantara iki untuk panen kali ini alhamdulillah rada bagus. Meskipun awal-awal iki rada ya perlu obat akeh lah. Tapi yang jadi kendala ini untuk susahnya itu untuk tanam selanjutnya, kedua kali utawa gadu. Soalnya iki irigasi
Karak norono, kene ngerti. Nah, irigasine iki sik lemah. Jadi banyune iki entek nang nggon kedung-kedungan. Jadi meresep. Jadi yo wis ngene iki. Kadang wong nurut iku sewengi iku urung teko ngisor. Lah iki kendalane soalnya iki wis wayahe padha ngarep sawah iki tapi banyune ora enak. Ya, iki muga ae video iki didelok karo mbuh sapa ngono sing wong penting lah. Mbuh presiden, mbuh sapa. Pak Prabowo nek iso delok video iki iso ngerti iki ya alhamdulillah. Cuma untuk pemerintah desa ya mungkin ya sudah berusaha ya. Soalnya untuk palut untuk irigasi itu yang sebelah sana itu sudah sampai situ. Tapi untuk kelanjutannya belum. Untuk jalan juga sudah diuruk. Cuma untuk cor juga belum. Pokoknya pihak terkait semoga bisa mengusahakan terutama untuk irigasi dan jalan di sawah Desa Kepyar Purwantoro Wonogiri. Matur suwun. Alhamdulillah iki rampung dulur ya. Ngarite iki kari ngereke tinggal saiki. Alhamdulillah juga alam bersahabat, tidak hujan. Nah, tidak lupa iki yo ngarit. Tinggo pen-opene. Semangat Pak De. Semangat. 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 Ya. Nah, itu Mbok De. Mbok De sinten? De? Partun. Nah, Mbok De Partun ini rumahnya Ngandong Kepyar. Ya masih mambu-mambu saudara gitu ya. Tinggal satu bongkok ini. Ini kita ketan. Sisanya dibuat pinian nih. Nah, yang dibuat pinian diret dhisik. Tapi ambruk. Jadi enggak keret. Dia cuma sisa satu bongkok. Pak Jamin juga golek jamen sapine papat jare. Ya masih telepon mobil dulu. Kuat ora, Pak? Kuat ora? Kuat ora? Kuat ora? Dang. Jadi bro. Ayo. Kasane wong zaman ngene iki lho. Diresapi orang ini jenenge. Ngene iki diresapi kok. Diresapi. Kaya ngene. Iki zaman entuk apel-apelan kaya ngene iki pesan. Lha sakake sampean tekone yae ini kok esuk mau wis santri pol. Apel-apelan wis matur nuwun. Oke ya, Bos ya. Oke. Pun monggo diangkat. Oh, abot iki. Abot, Mas. Abot. Abot iki. Kaya ngene dodolane sapine ya murah. Lah iya. Kar godho kaya ngene iki cepet Mas. Godho sapine ra dicul nih. Betul. Betul iki sego panirian. Oh, nggih. Kesane tambah rodok gede rodok lemu. Nggih. Bene yo Sok besar. besar kene tambah-tambah kok. Oh, nggih, nggih. Masuk pokoknya. Matur nuwun iki. Nggih, nggih. Pak Miran. Bolo kental kae. Pak Miran. Bolo jam. Tak pake. Bolo jambu alas kae. Bose nyandi ke? Oh, kaya ngono ya bos kok. Ngono kuwi. Nggih. Pamit Pak RT. Pak RT selamat. Pamit riyen nggih. Matur nuwun enten awul-awule niki wau. Kula tak kula nggih gepet namung ora nganu lho niki wau iki semantakane mbake kengkek. Itu lho Mas ngono. Ora demok lek mbake rek. Aku mboten demok niki wau nggih Pak. Selamat nggih. Lha nggih. Oke.
Banyolan Pak Jamin. Iki kita mau usung gabah langsung. Lumayan jauh usungnya. Ora apa-apa. Tak jikokne separo iki. Iya. Sik metu kolore gede. Iki kaya ning cap anu kata ning nggon gendul. Anak SMP kok aku juga status lho, kurang ajar iki. Ayo kaya anu. Cap orang tua. Angger. Lihat labir niki lho. Anu Agus. Jadi kayak iya. Ngene sapa lek? Dek. Iki lho nggon Mbah Rin. Oh. Ayo. Nggih. Ayo nyandi lho. Mulai. Kake kate sok kejake. Gendang wis lak mobil teko ora iso lewat sampean. Mobilnya sopir kon isin. Ayo ayo. Yo. Pun sedaya, Dik. Kapan tunggal buka Pak ini kan, Wak? Oh, nggih. Alhamdulillah ini mobil sudah standby. Mobilnya Pak Dewo iki masih tinggal ngunggah nih. Kayak mulai. Los kawan, los. Monggo mantuk. Ayo siap. Alhamdulillah sobat Wonogiri. Akhirnya wis rampung. Alhamdulillah. Alam juga bersahabat. Nah, mobilnya sudah jalan. Ora pengen ngedukne kuwi. Lah rekmu pra medun yo nah. Lah iya. Ora medun apa iso? Iki lho cukup nek medun iki sik. Nek tak tak buka tak eko nunggu sistem. Dia ora kleru wong untuk wong tali wong. Ora nek mawon. Kandang iki. Wis Bruno kene iku geng ngobrol sing campur kae. Engko dian. Kunde pade ta kuwi? Iya. Cukete Pak De. Bruno kene engko gede anu lapis nang kono. Wong kok dian ya. Ayo numpang kuwi. Yo iki dicikokne sik. Gathuk kok. Iki dicikokne sik. Ora suwek. Iki Iki jas. Ibu. arek medun lho medun apa iso ya? Coba. Lah Badiana.
Urip macam urip. Oh, ini kira waktu urip. Belum nggali waktu. Iya, wis kuwi. Pamedun Pak Sarang Pak, Pak. Ora, iki jas bae iki lha koyo ngene guluk ngono kok. Hemat wong guluk lho. Leres lereno. Wah, dilok-lokne nang anak-anak kae. Ya mancing ada ning wae. Buat tar-tar kan. Ora lho wong golek mancing lho, mbok entuk bora lho kae. Lah pokok kembali mungkin. Kok ngene Karmen kuwi ngene. Ngene bawale bom malah ngene Karmen. Aduh. Ya. Mau mana